Salim. Alhamdulillah dalu niki kerawuhan tamu sampun dangu boten mampir ten Bustanul Asyikin. Beliau guru kita Ustaz Sa'dullah datang dari Sukorejo Pasuruan. Kita mohon beliau untuk memberikan tausiah di tempat ini walau kathiron. Soalnya akhir walau kolilan ini nesu. Tapi wali kathiron kan mawon, Pak. Alhamdulillah demikian enten Mbah Barit, Masya Allah. Mbah Barit yang lama juga tidak ketemu sekarang ada di sini. Alhamdulillah kerawuhan Habib Barok Kiai Kiai Dim Zain, Masya Allah di sini wonten. Alhamdulillah Mbah Menu ada di belakang. Masya Allah semuanya. Insya Allah malam ini malam 27 adalah malam yang diperkirakan juga Lailatul Qadar. Insya Allah mudah-mudahan kita mendapatkan bagian dari Lailatul Qadar. Amin. Waktu dan tempat kami persilakan. Lali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Allahumma shalli alaihi Sayyidina wa maulana Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wala khawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Para hadirin hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, wabil khusus para tokoh masyarakat, para kiai, para habaib, utamanya guru kita bersama, pembimbing kita bersama, penggerak himmah sholawat, yakni yang mulia Al-Habib Syekh bin Abdul Qadir Asgaf beserta seluruh keluarga besar Ahbabul Mustafa. Alhamdulillah tengriki saben-saben malam, mungkin setiap tahun kula sampean sedaya sareng-sareng berbondong-bondong hadir wonten ngriki panggenan yang tidak ada tujuan lain kecuali umpama bahasa kula sampean golek berkah adep-adep Lailatul Qadar. Amin amin Allahumma. Mudah-mudahan saja mugi-mugi mawon kempal kita sedaya kalian para guru-guru kita, para pembimbing, para habaib, insyaallah satu alat sing dadekaken pancingan temurunnya Lailatul Qadar pada malam hari ini. Amin amin Allahumma. Pertama ingkang badhe kula aturaken terus wau walau kasiron ya.
senajan akeh ya. Pertama, monggo kita angen-angen ayatipun Allah Subhanahu wa taala ingkang insyaallah sampun kathah ingkang apal, sampun kathah ingkang sering-sering kita dengarkan, yakni tujuan daripada Allah Ta'ala mewajibkan puasa bulan Ramadan, yakni ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumussyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wong-wong kang padha iman, wong-wong sing padha iman diwajibno marang sliramu kabeh poso wulan Ramadan, kaya diwajibno poso marang wong-wong sadurunge awakmu kabeh, yakni umat-umat terdahulu ugi diwajibkan poso. Napa kok diwajibkan poso? La'allakum tattaqun, supaya awakmu dadi wong sing takwa. Niki sing perlu kita garis bawahi. Jadi kula sampean esuk sore poso, bengi tarawih, ngaos, zikir, sholawat, bahkan mungkin berjibaku di dalam beramal hanya satu sasaran, la'allakum tattaqun, supaya dadi wong sing takwa. Lah terus kenapa kok tujuan puasa, kok tujuannya poso la'allakum tattaqun? Sebab dalam ayat lain Allah Ta'ala ngendikaken wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Sapane wong takwa nang Allah Ta'ala, sapane wong wedi nang Allah Ta'ala, sapane wong wis takwa nang Allah, Allah bakal ndadekake dalan keluar. Artosipun setiap ngadepi problem mesti nemu dalan. Ndak ono barang yang sulit sampai dadi wong takwa iku koyok gek tulisane mobil-mobil sing gambar arek cilik niku, no problem. Ndak ono problem. Niki nomor setunggal. Jadi sing dikei dalan keluar, dalan apa? Dalam masalah ekonomi, dalam masalah keluarga, pendidikan anak, bermasyarakat, dalam segala bidang kehidupan pasti yaj'allahu makhraja. Niki hanya orang yang bertakwa. Niki sing kedah kita petani wis ngene apa durung? Wis ngene apa durung? Kan iki hadiah. Nomor kali ini wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Lan Allah Ta'ala bakal paring rizki marang wong kang takwa min haitsu la yahtasib, bukan standar UMR. Tidak ada. Tapi umpamanya Allah Ta'ala ngabsen bulan apa iki? Buru Gusti. UMR. Siapa iki? Pabrik karyawan Gusti, ya bulanan. Siapa iki? Pedagang Gusti, ya. Siapa iki? BNS Gusti, ya. Siapa iki? Kuli, ya. Siapa iki? Mutakin Gusti. Ngamek dhewe sak karepmu.
kali ukuran nikilah sing perlu kita petani sakwuse kita ngelakoni poso. Dua ukuran inilah sing lamono kula sampean mendel berkeluarga, berumah tangga, dalam pendidikan, dalam sekolahan, dalam semua lini kehidupan akan dicontoh oleh masyarakat. Kok enak urip ya? Kok enteng? Kok gak tahu no problem? Ini hanya kepunyaan orang-orang takwa. Makanya dalam doa munajat Sayyidina Imam Fakhril Wujud Syekh Abi Bakar bin Salim, ya, doanya Bismillahirrahmanirrahim, bikudrati Bismillahirrahmanirrahim, irfa' qadri washrah sadri wa yassir amri warzuqni min haitsu la ahtasibu wala adri. Ya Allah, dengan kekuatan kalimat Bismillahirrahmanirrahim, angkatlah derajatku ya Allah. Koyok-koyok Allah Ta'ala takon, apa mana sing kon njaluk? Wasroh sadri, lapangkan dadaku ya Allah. Cek mboten sumpekan ya Allah. Sebab lek lapang dada koyok kalimat sing sampeyan waos-waos. Koyok terus munsid to. Qul ya azim antal azim qad hammana amrun azim wa kullu amrin hammana ya hunubis mika ya azim. Kul, ucapkan ya azim, ngucapo ya azim, ya Allah ya azim, ya Allah zat kang maha agung, antal azim, namung panjenengan ingkang maha agung Gusti. Qad hammana amrun azim atau hammun azim. Gusti, kula niki kenging kasus Gusti. Amrun niki kasus. Kula niki pabrik kula kate disita teng bank Gusti. Amrun kula niki kajenge riaden Gusti, kata kebutu apa ana wong urip atine aja gak butuh apa-apa. Gak butuh apa-apa. Qad hammana amrun azim. Wahai zat yang maha agung, ya Allah yang maha agung, kula kenging perkawis ingkang agung Gusti. Kadang atine sumpek, kadang uteke lecek. Uteke wis gak iso mikir. Ya mbuh, gak iso mikir. Meri kok ora ngaji. Ora ngaji-ngajian, sik ora iso mikir. Enten ngoten niku. Lek normal enak deh. Ya Rabbi sholli, begitu lecek, mbuh karo. Ora ngurus. Tepak le. Ya. Nggih, ana ngoten niku. Enten. Lah, iki jenenge qad hammana. Jadi kalimat ini dialog. Ya azim, antal azim, qad hammana amrun azim. Kula kenging masalah Gusti. Tapi wa kullu amrin hammana, setiap perkawis sing mengena kula Gusti, setiap kasus sing mengena kula Gusti, Yahud kecil. Duduk kelas teri, kelas germut. Ero germut sampean. Iwake sego kucing itu. Sego kucing 2000, iwak germute mek 3. Ya.
Wa kullu amrin yahun hana yahunu enteng. Enteng. Sebab sak mangkin sampean dalam kehidupan ini mungkin sampean nate inget mboten ngapunten disebut saja kalau disebut kayak lagu nih Dalaila. Ya, ono lagune Dalaila duet ambek Ahmadi. Tapi sakjane iki ngaji cuma dilagokaken. Isine niku ngeten. Jangan kau sangka di gedung mewah tiada rintihan dan air mata. Ojo mbok sangka wong-wong sing urip nggih perumahan-perumahan niku seneng, ojo keliru kon. Akeh sing sumpek. Akeh sing judeg. Nggih napa mboten? Ojo kon sangka. Garap, lho. Kenapa? Apa ayo omah wis mari dicor, wis dadi sampan kok sik kuru. Waduh, ya apa gak kuru? Pak Demu gak tahu mulai. Pak Demu luar kota terus saiki. Sing wedok, sing lanang apa? Mbah, kok awake kok sudo. Mbak Yumu gak kena diatur. Sembarang tak tukokno, sembarang tak terus sik ngomel ae. Ono ngoten niku. Ono ngoten niku. Ono. Lah lek wis kapan jangan kau sangka di gedung mewah, opo maneh ge omah elek-elek iki. Opo maneh ge omah elek-elek sing gajine Senin Kemis iki. Tambah isine urip keluh kesah, waksa, ngersah, sambat, curhat, ngoten tok. Ndak ono maneh illa wadul. Kenapa ten? Wah, ndak ono kaya wong takwa. Ndak ono. Makanya apa? Tidak ada solusi. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa mal makhraju minha ya Rasulullah, kitabullah tabaraka wa taala." Kecuali majlis sing kados mekaten iki. Walakinna aktsaron nasi la ya'lamun. Akeh wong sing ora mangkane berkata Syekh Abdul Wahab Asy'arani ngenai masalah omah ni wau. Ojo sampai awakmu dadi wong urip iki kaya dene kaya kuburan Cina cara bahasa Jawa. Ro kuburan Cina ya men. Kuburan Cina ngapunten mboten diskriminatif iki contoh. Sangakno anti Cina kok diskriminat mboten contoh. Kuburan Cina ku miliaran. Keramik marmer didesek isine batang. Artinya apa? Ake omah api-api, keramik Itali, marmer. Ya. Terus mejane barang antik, lemarine barang antik, isine gak tahu sholat subuh. Isine kaya batang. Wong gak tahu zikir, wong gak tahu wong gak tahu sholat. Nah, oh berarti iki kaya kuburan sampean survei, adakan survei. Omah-omah sing ngono kayak ono kuburan Cina. Ya, sensus. Ya. Utawa kata Imam Ghazali, ojo koyo WC. Andelok WC hotel-hotel. Milih marmer. Isine apa? Isine napa? Omahe api-api, isine menungso sing kaya taek. Guneme ndak enak, tingkah lakune ndak enak, ya. Ndak ono enake ambek wong. Ya. Iku sing omah wis omahe elek. Batang urip pisan. Duduk WC mana nih, jumbleng.
Ya. Jum kakus sing welek isine kecoak tok nih. Ini. Lho. Isa. Wacana-wacana ini saged ta? Oh, iki kuburan Cina. WC jumbleng. Ya. Akeh. Lah, ndak ada kehidupan yang paling dimanjakan oleh Allah seperti orang muttaqin. Seperti wong muttaqin, mboten enten para hadirin. Lan idaran kemuttaqin. Lah sampean saged mboten? Wa kullu amrin hamad yahud. Kabeh perkawis sing mengena dateng kula Gusti enteng karena kula melihat keagungan panjenengan, enteng karena kula melihat keperkasaan panjenengan, utang kula bermiliar-miliar enteng karena kula melihat kekayaan panjenengan, tanggungan kula triliunan kecil karena kula melihat kekayaan panjenengan. Lah carane ya napa? Terus penuwono, maca terus. Aja ndelok jam. Maca terus. Sampai apa? Sampai kata Nabi, "Udhkurullah hatta yaqulu majnun." Sampai wong liya muni urip kok mek selawatan tok edan wae. Lek durung ngono, durung akeh sian. Urip mbok wirid tok, mbok pakani wirid, edan mantuku kuwi. Yen wis ngono baru jenenge akeh. Lek sik atik kait muni delok jam, wah. Sik durung oke. Durung sampai apa? Sampai dodone muni. Sampai dodone iki muni. Dihadapkan pada apapun karena melihat backingnya Allah, sandarannya Allah, semuanya Allah. Bismillah, masya Allah, la yasukul khaira illallah, la yasrifus su'a illallah, maka min nikmatin fa minallah, la haula wala quwata illa billah. Semuanya Allah. Lek wis tutuk kono berarti nyantol, nyadak. Soalnya tingkatan kula sampean kabeh para hadirin ibu-ibu bapak-bapak, maca zikir koyok modern nutup cet ireng. Dicet balik-balik kok sik wireng. Dicet balik-balik dasare memang wong ireng. Saiki koyok-koyok yo koyok-koyok nangis kok mulai wis lali. Lah koyok-koyok ngene mboten? Lho nggih. Koyok-koyok yo. Dadi sik kadu tola-tole ae. Padha ambek napa? Wong godhog daging. Wong godhog daging nek cara bahasa mestine normale ukuran daging entek LPG tabung separuh atau cilik sing cilik sak tabung ni wis mateng. Entek tabung siji kok sik didelok. Lho kok sik atos ae. Tambahi maneh tabung cilik maneh. Entek loro, sik atos ae. Tambahi telu. Lho, kok sik atos. Didelok, waduh tepak daging kotot iki, Mas. Tepak lek cara daginge daging kok hitungan normal lek bengi sholawatan, esuk ngaji, esuk duha, diajak maca Quran, mestine cara watek gembuk. Gampang memaafkan, gampang zakate, gampang ngetokno maaf, gampang nyepuro, apik nang tangga. Kok sik pancet pengku wae. Waduh kotot iki. Golongane kok wis pirang tahun melok Ahbabul Mustofa sik panggah wae. Ternyata hitungane sebulan wis ketok ndingkluke. Lah awak ndak sik kadu pola. Kadu pola. Ternyata bareng didelok golongane nah oleh piro pisan? 3 kuburan Cina, WC jumbleng grupe kok. Lah sampeyan ngene. La alakum. Nah, terakhir kula aturken
sangat manjai wong mutakin. Kanjeng Nabi dawuh, Aballah ayarzuqa abdahul mu'min illa min haitsu la yahtasib. Kemanjaan umat Kanjeng Nabi sing poso-poso ni. Aballah Allah Ta'ala ndak gelem paring rizki hambae sing mukmin, hambae sing muttaqin kecuali tanpa hitungan. Ndak ono takrane rezeki kita niki. Terus di dalam kenyataan kok kita sik sambat-sambat. Di dalam kenyataan kita kok sik wadul. Di dalam kenyataan kita kok sik kekurangan. Apapun pekerjaan seorang mukmin, asalkan halal, Allah Ta'ala tidak mau memberikan rizki pada orang tersebut kecuali min haitsu la yahtasib. Oh, dadi tujuan poso kuwi supaya dadi wong sing takwa dateng Gusti. Apa oleh takwa? Oleh takwa kuwi uripe bakal kepe sing pegawe ndak bakal korupsi. Apa? Amber-amber. Rezekine amber sing dadi takmir gak gopo ngitung duweke masjid. Apa? Ponjol wis gak arep gajian teko dadi takmir. Sing dagang amber sing tukang parkir gak ambek nyengit-nyengitno. Apa? Amber sing makelaran gak ambek goro. Kon tuku karepmu gak mbok tuku karepmu. Aku dodol sakmene. Apa? Amber. Ini jaminan Allah Subhanahu. Nah nikilah perlu doa niki. Cuman berkata Sahibul Maulid Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, ya Rabbi sholli ala Muhammad waftah minal khairi. Nah niki intine sing dadekno kula sampean keganjel kadang-kadang koyok wis mutakin ternyata tuh. Nah niki kejelian Habib Ali Habsyi. Ya napa? Ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Allah, wahai Tuhanku, berilah rahmat takzim kepada junjunganku Nabi Muhammad. Waftah kula aturi buka panjenengan Gusti kula muglak ing saben-saben perkawis ingkang ditutup Gusti. Berkata Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari dalam hikmahnya mengatakan, iki penting. Kata beliau, rubama fatahalaka babat ta'at wa ma fatahalaka babal qabul. Ini saya diminta Habib Ali Habsyi. Yakni apa? Kenapa dengeng pun apa? Kita gak iso mutakin, kadang-kadang worong, dadi mutakin worong. Sebab ketutup. Terkadang Allah Ta'ala iku buka pintu ketaatan nang awakmu. Awakmu poso enteng, tarawih enteng, zikir enteng, qiyamul lail enteng, khatmil Quran enteng, sedekah enteng. Terus pintu keterimone amal ditutup karena ono sesuatu hal. Padha ambek niki wau teng Habib Bakar niku wau kula sampean disuguhi gado-gado. Ya. Bumbune gado-gado sak panci niku wau begitu wis kate disedok disuguhno dadakno kerutuan batange cecek plung. Kate disendoki mambu batang cecek. Gak disendoki iki mubadir eman. Kene mboten. Sami kali kita poso semangat, zikir semangat, sholawat semangat, semuanya amal semangat. Cuma sayang kadang-kadang lesan kita keceplosan gelek ngilokno wong setitik padahal. Iki ibarat kerutuan batange cecek. Sayang gitu. Kita lakoni amal-amal. Waduh sayang hati kita iku rodok torek sesama Ahbabul Mustafa dilarang saling mendahului.
Dadakno kita iki ana gak enake kesalep titik. Waduh, sayang lek. Sesama bis damri dilarang saling, sesama ahbabul Mustafa yang ngono padha. Ati kita titik padahal mek nek titik tok. Iki padha ambek sampan selamatan bele wedhus gule sak panci kate dicedhuk dadakno plung batange kate disugunna iku wong wis terlanjur karep mengandung batang walaupun gak disugunna bele wedhus sitok regane wis kadung entek lah mula sangka niku tidak ada cara lain. Dengan demikianlah bimbingan para habaib, para kiai, para ulama dituntun kalian ilmu niki lah mangke kula sampean sedikit demi sedikit akan tahu ojo sampai ono batange jejak lah niki lah muga-muga nggih kula sampean betul-betul saged gampang lan enteng angsalipun ngoreksi tujuan utama kita apapun kerjaan kita penggawean kita penghasilan kita kalau masuk dalam la'allakum tattaqun insyaallah amber punjul yo berkahe fid dini wa dunya wal akhirah. Diingat-ingat koyok kuburan Cina WC marmer jumbleng ya golongane kok termasuk di manakah saya? Nah, termasuk di manakah saya? Nah, obrak-obrakan ke omahe gitu. Supaya gak tadi kuburan sih. Subune diobrak-obrak, zuhure diobrak-obrak, ambek maneh supaya amber amber. Niki muga-muga Allah taala ndados ilmu kang manfaat. Wonten kekurangane kula nyuwun agung pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Tadi apa yang disampaikan ditulis, ditempelkan yang omahnya. Jangan dia di kuburan Cina, WC mermer, jumbleng, jumbleng karo otot digodok telung dino ya ora nek sing insyaallah. Tapi mudah-mudahan kita tidak termasuk